Water it up. Bye. Hey, Jack, mandi. Yeah. Mandi, tunggu, tunggu. Ayo, bisa ini jilut, Jok. Iya, iya, iya. Tunggu, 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 Jok. Iya. Jok, jilut, Jok. Jilut, jilut, Jok. Iya, iya. Tugas kemari, ya? Tugas apa, Jok? Condition, kok, lu. Condition? Iya. Oh. Sing desain itu dah. Iya. Oh iya cak. Mari cak. Ya apa anu ni desain ni? Gampang. Ajari dah. Iya. Saya aku nyapu sih dulu. Iya iya. Mari cak. Ya apa? Gini gini gini. Kilo. Cek aku nyapu kursi cek. Iya iya. Alhamdulillah. Ya apa cak? Thank you, Jack. Desain video kalau Jack. Video dah. Iya. Yo mari aku iki. Sing diwemu iki. Iki dah. Gampang ya. Gampang aku lulus mari. Aku mang termuter golek ida error are. Golek apa, Jack? Sing ero desain ngono ku. Dene aku ae. Oh, santai. Wes selaku wis mang kuringeten lho. Iya, Jack. Aken rek. Lene ndian, Jack? Iku de buri ku nukur arek buri ku. Ono? Iya ono, daru kaya. Eh jenengnya na ono. Oh, iya ono. Kesel aku. Iya. Keringetan. Lek, ambuwe ya, kecut. Dan dia nak jeding. Kok yang jeding? Apa yang jeding? Panas. Til apa? Ya biasa rauk. Oh rauk. Ya jeding kan nukur apa ya? Terus no yo. Yo yo oke. Mari garapan kuda. Mari, ya udah seger. Wah, enak aja. Enak ya. Enak. Banyu nih kok putih ngono cak enak aja. Seger. Wah, enak. Karang banyu nih bu. Banyu di bu. Banyu bulan. Karang wes cok. Banyu gunung. Iya, tunggalnya gunung. Kilo mari wes ya. Iya dah. Iya iki mari wes cepet aku ya lekar bel. Kok pinter kan jah? Oh, iya, aku iso kayak. Video, ini desain, ini siapa? Iya, suon cak yo. Ya, cerita aku. Wah enak ki, asyik api ini. Cibes, ya apa anu ni cak, lek garap je cak, daru cak. Neng aku aye, coba jalali kau dua. Iya, cak iki ono go go cak. Pantul cak lo. Yang kau aye urusan buri yang ini ya. Iya. Neng ngopi go. Iya. Okay. Okay. Cerita. Si, petang di lano, enter kita. Iya. Ini to. Iya. Lho, kok mah anu, ngene ja. Ya iki. Iki ta? Ha, oh, iya iya. Ya wis, aku balik sih yo. Iya iya. Yo suwon ja yo. Iya, engko iki ne urusan ngopi ya. Iya, engko. Aku okay. Dak mulai wae meneh golek ibuku. Iya, dadi wis, ora lek takoki dolen teko omahku. Iya. Iya, dadi. Iya iya. Iya iya. Gun, yo. Wis wis, kau ni mulai. Senang lah siapa apa. Tuh iya rek aku nyapu di rumah dia rek. Tuh rumah aku ya. Wah.
Kayak kita ala nyapu. Oh iya. Saking terpaksa. Enggak, Kandi. Ongkep deh. Enggak. Siang nyapu niki. Kapalan aku ngono. Wes. Kandi, kapalan. Kapalan apa kapalan? Kalar kidul didu, Mang. Didu. Cek kelele. Kuat nang wene narek dulur. Apa bal-balan sik kelipak krapak. Lor sik lu. Menang enggak? Menang. Piro? Nangis. Menangis. Bola ku staminane berkurang li. Bisa. Arep wedok liwat. On tu. Arep wedok liwat ayo. Iya, arep wedok ngono tuh wis. Habis mikir karo arek-arek yo. Bisa, rakus ya. Rakus ya. Rai wedok. Ambune ya kene ya. Panas le, pasuruan le. Iya, ambune pen lo to kene. Jedengmu kana mamu wa. Kau no, sepi ya. Iya. Nang ndi ya? Adus le. Oh, wong ke kon oh, bayar. Nek ngene kita kon dadi anak buahku kon. Iya. Bayar wis ya. Wong ke pere. Hati ya yo. Sesungguhnya Endi? Iko di kono. Cedhek lawang. Pinggir ndiran. Ora bangi ta? Yo. Ha iki opo? Opo lu andu ndelen iso. Menane. Musekel. Apa jeting anak ulon ni? Indo anak ulok. Mana tu? Indi. Nampak tembok tu. Di jeting mana tak? Yo. Di ulah tu ya. Apa? Selang.
Puting sih. Iya. Selang ibu di ono ula putih. Biasa lo desa ne arul. Pian desa ya. Ya apa? Ono temu tanduke. Ya temu e. Ada musik kecil le. Wis ono musik kecil. Embo. Loh. Apa? Duduk ande iku, Cak. Loh. Terus keset. Masyaallah. Video sing kurang komen de ngisor iki yo. Di share meneng. Ojo lali. Sip, subscribe-mu iku membawa kamu ke surga. Yo betul iku, betul. Betul yo. Yo betul.